antabe tinebena ing ladune dumawaing tawang towang menapa sampeyan ingkang nami Pukulun Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih, nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo Pukulun. Iya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampan ana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude. Malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget kuwi. Le ngosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong, nggih Pukulun, karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ingkang anjaka ning Kayuwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing Kayuwangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Pukulun nek kula mboten ngagem klambi. Ora apa-apa Bagong. Nune nggih matur sembah nuwun. Tah kencang warudaya Mbak Pakpong, Mbak Pakpong. Buk bolong kali codhe sapa sing gawe? Bagong padha raja sak prapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Antrada. Oh, nggih, kula mun tau ngerti. Pukulun Bathara Antrada wilujeng bekti kula kunjung nggih Pukulun. Ya ulun tampan sarwa rukma ranggeng manik Narawata Prabanya kang sumerat kenyaring teja laliwaran ler ki sisiring dadi Wimbo kekanda amre ingeng katiuping Maruta Mandha saparan mangambar ongas
mangkyo darajating praja kawuryan wasunya ruri ora mangrehing ukara karana tanpa palupi ati lar silastuti sujana sarjana kalulun kala tidha tidhem tandhaning mati andayeng rat ning karo Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis rawuh wonten ing Bali Marti Kunda Manik Kakang Narada ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Kanika Putra Kakang Resi Narada kencang warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe kula nuwun nggih Di sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Sidi Pangdaludal asung pambakenipun Paduka Kyai Prabu ing Suralaya ing tumanduk dhateng Raka Sidi Pangdaludal akarya bombong raos sing manah mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk Mesa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra kawula non sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka pun Bathara Narada wonten ing Bali Marti Kunda menika Di apa dene sirat majaning ngulun Bathara Indra prayoga nunggil ngadhep ngarsaning pun Rama nggir tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putra pun Bathara Indra pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo Paduka Kanjeng pukulun sembahan kula Indra Ulun Tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana lho pundhingga jimat paribih dayana ing kasantosan paring pangestu Paduka pukulun amawahana kabagyaning gesang kula pukulun prayoga nunggil ngadhep ngarsa ulun sampun boten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra pun Bathara Indra apa dene sira Yama Dipati prayoga nunggil ngadhep ngarsan ulun nggih Yama Dipati haulun nun pukulun sampun boten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pada Paduka Rama pukulun iya Yama Dipati Ulun Tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kulup Yama Dipati lho bendingga jimat paribih dayanana ing kasantosan tatanan sangganing para wadyabala kang padha gantung sebo lan sangganing para jawata widodara widodari aja nganti ing padha saur manuk jeneng uluna diambabarake wigatining pepanggihan jroning kayiwangan ngestu padha dawuh Paduka Hyang Adi pukulun ingkang putra namung netepi dhateng kewajiban pukulun iya Yama Dipati kaya mengkono ingkang dadi atur kita ndadekake marem penggaling ulun prayoga nungggenira ngadhep Yama Dipati sampun boten kirang prayogi
bisawanipun ingkang putra Punyama Dipati Rawadi Pukulun wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra mesti kemawon kejut raos ing manahipun Kakang Narada dene dinten sakmangke kula nimbali dhateng sowanipun Kakang Resi Kanika Putra wonten ing Bali Marti Kundha Kakang Resi Narada kagiat raos ing manahipun ing ngraka ing Sidi Pangdal-dal dupi kula tampi timbalanipun Madukadi Pramesti Bathara Guru tumunten kula ngrakit tata gelaring upacara pepanggihan madaning Bali Marti Kundha namung kemawon andhatosna ing kawuningan saya nyesek raos ing batos kula daya-daya kumacelu lan ngawuningani menapa ta sababipun dening Padukadi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pasewakan ingkang belen hataten ingkang sampun menapa badhe paring deduka dhateng peranganipun para Jawata menapa badhe paring ganjaran dhateng para dewa di mugi para ambabarana ingkang sejati ingkang raka ing Sidi Pangdal-dal nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Padukadi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada kasinggihan mekaten mestinipun Kakang Narada kejut ing penggali krana dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelan adat ingkang sampun Kakang mugi andadosna ing kawuningan estunipun namung kapraposa dhateng hawa benter ingkang sumundul wonten ing kayiwangan andadosaken gara-gara ning kayiwangan geger sangganing para widodara widodari para Jawata para dewa para dewi sami pados margining ingkang tentrem krana panas ingkang sampun nerak dhateng kayiwangan Suralaya Kakang menggah pemanggipun Kakang hawa ingkang panas mekaten menika kala wau krana dipun sababaken saking menapa keparenga Kakang Narada paring dawuh adalah nyuwun pangapunten Di nyuwun pangapunten mboten ateges ing ngraka Sidi Pangdal-dal menika mboten purun munjuk atengsa Padukadi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten namung kewala mugi andadosna ing kawuningan pandangon paduka menika mujudaken satunggiling panyobi menapa mligi lair batos mujudaken pandangon liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten inggih krana Padukadi Pramesti Bathara Guru menika dewaning para dewa nalindraning para dewa sampun malika wujudipun titah sawantah nadyan kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos Padukadi Pramesti Bathara Guru nanging sabab menapa namung babakan hawa panas sing sumundul wonten ing antariksa kemawon paduka dadak dangu dhateng ngraka ing Sidi Pangdal-dal Kakang Narada punapi nadyan ulun menika dados nalindraning para dewa nanging mugi andadosna ing kawuningan ingkang dados kami tuwa kayiwangan menika sinten kula Di mila kula mboten wantun nglungkuli dhateng pangaosimun kami tuwaning kayiwangan ing angka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejering ingkang damel cangkriman teka kula piyambak ingkang batang cangkrimanipun kula ingkang damel cangkriman Kakang Narada kedah batang cangkriman samangke nedya kula cocokaken kaliyan pemanggipun ingkang rayi pun Manikmaya Kakang mekaten Di inggih menawi telah mekaten radi majengaken kula ngabiyantara supados sampun ngantos duna dungkap panampinipun Adi Pramesti Bathara Guru kasinggihan mekaten Kakang Narada kula sumanggaaken Purbawasisa wonten asta paduka Kakang Resi Kanika Putra inggih matur sembah nuwun Di handrah ingkang Busitorum asilring samirana mre sekar kadung ngas dandanyo
maweh raras renaning driya mugi andadosna ing kaweningan sejatosipun dumados ing gara-gara ing mantuk wonten ing kayangan menika wonten pinten-pinten perkawis lho Di. Adi guru kedah emut inggih Kakang Narada ingkang sepisan gara-gara ing mantuk wonten ing kayangan menika saged adamel panas hawa benter ingkang tumanduk wonten ing Suralaya sepisan menawi wonten lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara ning kayuwangan mila pendak-pendak wonten lemah sangar kayu aeng tumuntun paduka Padi Guru dawuh dhateng para Jawata supados ambedol kayu menika kala wau minangka dados umpak ing sela Kandhawaru binangun. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namung kula taliti dumlaring jagat menika boten wonten wujudipun lemah sangar kayu aing ing damel gara-gara wonten ing kayuwangan. Wondene kalih inggih menika wujudipun Brahmana ingkang malik tingal. Menika ugi boten wonten angka 3 satriya ingkang lereh keprabon mangka tumuli ambrah emutan. Menika contonipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli ambrahmana menika saged dadosaken kageger ing kayuwangan Suralaya. Dene angkang 3 titah ingkang kepengin kembali dhateng pangawaosipun para Jawata. Titah ingkang kepengin kembali dhateng pangawaosipun Jawata Kakang inggih. Dadi pratandha bilih paduka Adi Pramesti Bathara Guru tartemtu saged mangertosi menapa ingkang dados gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Ingkang salajengipun sinten Kakang? Menawi wonten satunggiling brahmana tapa ingkang piyambakipun kepengin sanget gesang sak tataning para dewa. Menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Inggih. Wangsul tuwin pinten-pinten lampaning kesampun laturaken menika kala wau. Nyuwun pangapunten lho Di. Menawi boten wonten setunggal kemawon ingkang kelampah wonten ing Madyapada mila manahipun ing Rasdi Pangdal menika ugi gumun. Lho ing atase jagat menika boten wonten menapa-menapa lah kok kayangan timbul gara-gara ingkang sumukipun ngantos damel geger sangyaning para Jawata. Menika daya menapa lan dipun timbulaken saking menapa dumugi sakmriki ingkang Raka dereng saged andhadhaki miwah ngertosi dhateng dumadosing lelampahan menika kala wau. Inggih Kakang. Kasinggihan mekaten. Nah, menggah pemanggipun Adi Pramesti kados pundi? Nyun pangapunten. Nadyan kula piyambak ugi boten mangertosi Kakang. Sampun kula tiling-tilingaken paningal. Nalika semanten angupaya tuwin angulari wonten pundi papan pernaing lelampahan jagat ingkang satemah karya gara-gara ewadene boten kelampah tuwin boten saged minanggihaken. Mula ing saking menika tumuli kula ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata ingkang wigati namung kepengin sanget Kakang Narada menika paring cecala obor penggalipun ingkang rayipun Manikmaya. Anggenipun kula mboten saged manggihaken gara-gara menika kala wau Kakang Narada. Lah menapa iki Di? Menawi tela mekaten kedah para Jawata tridasa wataknawa sedaya dewaning para dewa kedah mandhap wonten ing Janaloka angupayi ngupaya wonten pundi dunungipun ingkang dados tuk sumbering gara-gara menika kala wau Kakang Narada. Sikra-sikra yen permana kanca ngraken nawang sesa bingung tah ingkang minggah wonten ing Suralaya. Hakarya cingkak kang samya mulat mangrombaing sangganing para Jawata ingkang samya gantung sepo kancana dayana titamungganing kayangan wenehi dalan to wenehi dalan.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambreganggeng awita dedenceng denjengan Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sakmenika sampun kecepeng sinten ingkang dados gara-garaning kayiwangan pramila mboten aneh menawi mboten saged dipun tingali Kakang Narada menika wonten titah ingkang abiyantara nanging sireng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara wujudipun kawula alit menawi mboten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya inggih menika pun Panakawan Bagong. Dalah. Wela. Kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul. Tur ya sing kuncara anjaying bawana. Wah, tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sawaning Nalendragung Binathara ingkang nedya sowan ngersane Ngadi Pramesti Bathara Guru lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki. Lah kok dadi sawaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Narada punawi nadyan dipun menapakaken menika titah kula. Ha inggih. Kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan nartemtu ulun keparengaken. Inggih. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika? Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih ngestakaken dawuh. Panakawan Bagong padha rarja sak prapta kita Panakawan sowan ana ing kayiwangan Suralaya Panakawan Bagong. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang. Menapa sampeyan ingkang nami Pukulun Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo Pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude. Malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget kuwi. Lengosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong, nggih Pukulun, karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ingkang anjaka ning kayiwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong. Nune nggih matur sembah nuwun. Kencang warudaya Mbak Pakpong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Bagong padha raja sak prapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Antrada. Oh nggih kula mun tau ngerti. Bu Kulun Bathara Antrada wilujeng bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Ya ulun tampa. Pangestu lan tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong padha raja sak prapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Indra. Oh nggih. Kancane Dana Kasina dudu.
Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki dene kacene iki ra nggon film. Pukulan sok nonton. Iya, iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya, wis malah rekoso aku iki. Jane rasa nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng. Bekti kula konjo pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong Badararja sak praptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun, Sang Hyang Semaya. Semar lho. Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Semaya. Aku kuwi putrane Semar. Wo, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wo ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya sedulur. Wo lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Kula ngetutke Semar ming kere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dhewe-dhewe. Nuni nggih. Bekti kula nek nyelok napa? Ya sakarepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula konjuk pukulun Yamadipati. Ya, pangestu tampanana. Nuni nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong wonten dawuh pukulun. Ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundulana ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Panakawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane rak ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu wae? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar, dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha apa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Mongko ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petro karo Gareng we bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kalih Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki merga kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon." Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita, nggih. Yem Tariem. Bojo kita jenenge Tariem, nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah alan Dewi Tariem, mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya, Bagong, nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya Bagong, nggih. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki? Aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem. Ha nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak?
bapak sampeyan niku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kali pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda to? Pun beda. Dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Lah terus kula rembugan kali bojo kula ngene wae yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kersa tindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojo kula nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa kan wis aku gelem ngepek kowe yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran ngoten nek omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dasane iki dadi wong apik ya mung sak gala-gala iku kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to? Iya, iya. Sik Basir, iya, iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya, iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon Sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya, Bagong. Nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget jenenge napa Pukulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala, Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho, Cingkara Bala, Bala Upata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati, mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora usah kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mang cekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lah. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yama Dipati kak kon nitik Cingkara Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten Kayangan, kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng mriku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan Pukulun Bathara Guru mrika dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa? Dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki diduduhi mriki niki. Ha kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunten, munggah tekan mriki niki. Nah, Pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa Pukulun. Sejatosipun nek Pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon Pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa?
Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun mboten paring dawuh mboten ngertos bapak kula sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya, mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula kula. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong tenan Bagong anake sapa? Niku ati kula diris-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Mbangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Arep omong lak ngawur wae ta. Cemplung kene ndi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dengkul Mlocot iki ra. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun Candra Dimuka? Candra Lukita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos kula njaluk mati pun niku mawon. Kesik Bagong, nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki wis sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Ha nek pancen mbangane kowe karo kula ora seneng sakjane wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rada kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang geduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing Kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki ora sah malang kerik iki anggepe kaya nendi. Tenan kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon Kayangan pesing kabeh? Ah lataya kowe rusak. Rusak Kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah sakmenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula niki kula wis mumet ket sore wau nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah wis cilaka tenan. Dek emben Semar bangun gedung kesenian niku wis mecahke sirah. Sakniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa cah cerdas e. Padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso, mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit, niku dudu menungsa, niku demit, niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun iki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa.
Kutu. Kutu-kutu Walangatoga. Kutu Walangatoga. Sampeyan ngerti apa bang musike? Aku mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Hah? Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kamituane kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti babak bundas nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikik ta? Iki cepet iki. Ndek gang trases-trases ngono. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora mung waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu ya ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, "Non, ganti iki meneh." Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara, ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Ngiwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampeyan? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana napsuning Kakang Catugara sinipta dadi wujuding Sarawita utawa bilung. Ing angka loro nalika Si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing Si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong. Bayangan. Iya. Kula niki. Iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan. Aning Semar ki nek nang ndi sing ana bayangane? Nuwun sewu niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming gara. Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bem salah bem dadi wong. Ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula ming kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampeyan kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicemplungke teng Kawat Candra Timuka. Ben kula dipateni teng Kawat Candra Timuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pun niku kula nesu tenan iki. Niki ada tenang-tenang mawon to niki. Mugi andadosna ing kawuningan. Pukulun Bathara mangsawang rai kula niku wis abang tenan. Niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali Pukulun.
Rama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong aja kaya mengkono Bagong. Mundhak ora prayoga kedadeane. Pun kajenge. Lah witena sampean wis ora ditakoni ya mung sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa? Bayangan kok ming sabda dadi menungsa kaya ming ayawara ulun kok ulun. Kula mboten percaya. Iya nanging nyatane kaya mengkono. As niku mung gawean sampean. Pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula. Nami sing kula goleki nami, jeneng, asma. Nek mboten jeneng, mboten nami, mboten asma, kula mboten nrimakaken. Kula mboten nrimakaken. Bathara Indra, bocah iki nek ora tak seret ning repat kepanasan gawe geger Bathara Indra. Weh. Menapa iki? Kados pundi kawontenan sakmenika sampun pinanggih ingkang dados tuk sumbering perkawis. Inggih. Muganipun Bagong anggenipun gadahi kerentek tuwinang gadahi pikajengan pinanggih kaliyan tiyang sepuhipun. Lah. Ayo wis dikandhani ora nggugu mangka wis dijarwani sejatine. Kakang Rada kasinggihan mekaten. Namun lajeng Bagong menika badhe tumindak ingkang boten prayogi tumuli Bathara Indra kula dawuh supados ngedalaken Bagong saling bareng marti kundha. Sampun ngantos dados gara-gara ingkang mantu wonten ing kayangan. Kakang Rada malah dawuhna para Jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun. Sampun ngantos damel kuceming para Jawata. Inggih ngestaken dawuh. Yama Dipati wonten timbalan. Bagong dawuhana supaya bali marang papan dununge gandeng ulun wis paring dawuh sejatine lan tapa ingkang dumadine saka Bagong mau inggih ngestaken dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh parapatan bali marti kundulun bubarake lan mangsa boronggon kira bubarake sanggaring para Jawata ngestaken dawuh ulun nyuwun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dipati Purna gati ning pananggilan. Sanata sakondur kedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Promban Cethi manggung ketanggung Joko Paloro. Inggih sami ngampil upataraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Paripurna sang nata